Bon! Boleh! Cek naik uang yang yo megawe lho. Bon! Boleh! Sama celak-celuk cangkeme. Woi, ning kene. Buka ayo apa rek? Nyapurane neh kowe. Kok Dolan. dek ingin rene lungguh rek. Yo. Tuh. Oke. Cek nyapo we? Nyapa rene kowe? Gak ono dolan. Lho kok ora lek aku ning ngene kowe. Rong aku mang kowe tak teluki omamu. Dene kanggomu kae. Anu. Kowe kerja ning sawah. Terus Terus sawah ndi? Ngaku. Tak kidul kene ngene kerja kacangan. Ngono. iki duduk kacang iki. Yo mbok pokoke koyo kacang ngomongke wong ngono tak parani rene mbak aku. Engko apa lali aja. Oh, sing kerja malah ra ono. Lah iya duduk iki duduk kacang. Pokok kerja ngene. Iya. Tak Ning untuk duit. Sing penting barokah. Maling-maling ya. Mati woi mosok gak ngurus. Iya, Pokok penting Yang penting aku gor kerja iki sing nantran wong dhewe. pokok ada yang nerima duit. Lah kan bagian mundut to. Enak yo. Aku bisa ya. Besok kowe mah entuk sak-sak. Pakai yo. Yo gak iso kurang akeh enek 5 sak bare. Barang. Ruwono sik ani sik wong wetan rono. Wakeh sik an. Lha iki buka bedo. Kan dengan sih. Apa? Ning galengan ya. Iya. Orang wong iki rong sawah iki rong sawah. Walah. Iki sawah lore kok ngopo. Kok ditanduri jagung aja. Lho iki sik as panen. Kita panen jagung terus tanduri iki. Lho gak tas panen Pari itu. Iya kan gitu. Kok ditanduri lah. Aku tak jian ya wis pari iki tak jian kan tukul-tukul dhewe Pak. Wis mari dhewe. Tapi lek jagung daging lho. Iya memang pari. Mari dhewe pari lombok. Gak lek lombok anggere pari. Tapi sing tak gedeng itu tungguman. Sopo? Jenenge Sopo kene? Ngomongnya lah kok ada. Sopo kene? kok sopo iki? Cah cilik lho. Loh, Ngoyo. woi, sopo woi? Tua hei. Dah. Parane wong iku. Hei. Hei. Loh, Wijar kurang ajar lho. Melayu. Layu le wedi. Wedi. Wedi kok seleli wong kok. Iya lho yo. Ah, kan gitu kok. Aku tekane dipencoloti ulo aku. Ulo entong. Pas ngarit ning kene mah. Ngarit keturun yo ning kene aku. Oh, iya diliwati ulo ku kaget njowo ikat aku. Lengku gak dikatek lho. Lah iya, kayak masuk ulo entong sak wele. Gak sak wele. Gak dikatek lah enggak ini. Yo iya lek. Lah kan aku pas posisi turu, dadi kan ora asal. Orang-orang mau sak ngene. Enggak lho. Yo sikir kuwi marah diluwi wati. Kuweri lho. Mantep. Tapi aku yang menang ngene ora oni ngene-ngene. Lek kowe yo nyapa blarang turun ning kene. Keturun lah sing ngantuke aku. Ngono. Iya. Walah. Lah iya. Padane jambu alas kan. Jambu alas kulitnya hijau, aku jomblo jadi paido. Harudang, panas. Kok nang dikerjakne, mari di seneni mbek bono. Iya nyapu. Malas ya. Senene ya dirungokne, meneng ae rasane Jawa. Jawab malah. Semeneng bagiku mek gere entuk duwe. Iki masalah bosok-bosok orane duduk salahku. Salah sing nandu. Iya, sing rumah tuh mereka bagianku gurung munduh. Nandu terong nang ngene.
Sekarang hidup bola lah. Gila ngerakeh mis. Ya, Iki wis sak mene iki. Ya iki ning tengah-tengah ngene iki ya. ya iki sawi. Sawine kursi tok ning ngono. Mari diunduh sawi. Mari iya sadar mari diunduh. Aku sing ngunduh. Jadi awakmu kabeh sing ngunduh. Jagung kowe dhewe metok. Wong akeh. Kari gangkung wong piro? Ya tergantung ombone. Iki pirang piro? 50 kali 20 meter. Ini 50 berarti. Paling wong 15. Sok bayare benirah. Aku tahu ya pujan. Kebutuhan tau. Jika ngono wong ya. Tibake kan ning aku kan wong ya. Ya kenal wonge, mak gak kenal koncone wong iki. Golek wong gampung ngono gak enak jarang. Maksudnya wis do kon gampung wong liya. Lah aku ning kono wis nglumpuk wong papat ya. Hei, sapa kowe? Woi, sapa iku? Iku pasti ngarep minum mangga. Lah iya, sing putih ya. Lah ya aku kan nganu ya, gampung ya. Sik wis nglumpuk wong papat. Terus wonge moro. Kok gak ndang ngampung? Sik tangan-tangan. Guru iki wonge, guru wong papat. Sah petang hektar guru wong papat ya ora remuk. Wah, yo. Anggekmu. Tapi bayarannya lumayan. Ya lumayan tapi awak remuk petang hektar. Langsung aku langsung. Gak balik bu. Baru sore balik baru barisa. Ya, Baru balik. nah balik enggak apa deh mundur ini. Yo saya tak balik kan. Ora. Gas. Yo kita balik karepku. Yo balik aku yo. Iya iya oke. Oke siap. Duh. Bon nih, pedaku hilang. Ya puring. Pedaku hilang. Allah udah kerasa. Dah, nyekel aja didelok. Ayo. Ayo. Idin. Mang pedaku iki ning kene. Mau Saiki jalan gak ono. Jalan di. Ning kene. Masa? Nyekel. Ayo golek. Ayo, jajal golek rono. Sandal kuning kono. Ya Allah. Allah. Sing ngono. HP. Ya Allah. Wah. HP ini sopo iki? Kok langsung dijikuk iki hake wong. Iku lagi sik wonge sapa lek gak ngono undang ning kali wae. Gak oleh kasih duit Yo masih dulu kan capek jadi. gak oleh. Balik di sini duit sapa. Oh, lek wong tak temu buang kan. Enggak dia HP. Bodoh aku iki pas videonya jane gak HP-HP. Kita Oppo kita Oppo ini. Ini saya di cover sih. Jadi isek iki yo situ ya. Apa mau? Golek. Apa kok lihat aku? Kamu. Nah, nih saya. Lah kok dia di mau? Bisa gue emang. Iki saiki entuk peda, HP-ne hilang. Iya. Terus iya. Ini ngene. Iki masalahnya HP-ne larangan toko peda iki. Iya. Ambek duwe enek. Lah iya iku ono duwe pisan. Lah kowe goblok. Gar koyo Angar. Kalem. Kae lu nyaput to leh rono. Lah ke sing putu arek sing nguyu mau. Iya. Terus sing abang sing mlayu mau ya. Sing abang sing mlayu Sing kabeh. abang kabeh. Mari langsung kepung mari.
Mandek napa? Apa ke sing kelangan? Iya bareng. Nek goleki gayane apa kelangan HP. Terus aku gene ngantek. Kuwi nang motor warna pink. Ini takon. Oke yo. Gayane. Saono iku ero malan iku. Gayane udah lombok. Oh iya, lombok apa sih? Kae nek wong ayo jajal takok ning wong kae. Kae lho. Endi? Kae. Iya. Nah, ayo jajal takok kok koyo wong tak colong peda ae. Oh, ketemu. Ora iso ketemu gak? Ayo. Mas. Lho, kowe arek sing nguyuh mau. Iya. Kowe arek sing mlayu mbek iki mau. Iya, Mas. Lah ya nyapa? Anu, mau goleki HP. Dulu duwe Duwe 20.000. mau selawe, Mas. Selawe. Pokok balik dhisik motor pink sing mbok jiko. Balik dhisik montore. Nek gak mau balik nih, HP-mu luruan ngambil duit gak balik. Ya. Lho berarti kowe tenan sing nyolok berarti. Oh. Ya ampun, otle kebo. Apa itu? Raimu geni ya kowe. Raimu. Nganu kena telek kebo. Ya nek telek kebo biasa gitu ngene. Ya ampun. Iya. Pas nek kualat kowe. Apa kowe? Kualat. Sopo sing ngomong nyolok pedaku mau? Ayo. Apa kowe? Aku tiba melu tiba, iya toh? Iya. Nek sing salah sing melu bener. Salah melu bener. Salah melu bener. Ayo. Kowe pengen tobat atau pengen terus? Nek kowe pengen terus. ngene tak go ning kantor polisi kowe barang. Obat, Mas. Obat. Tenan. Tenan. Iya. Tenane. Iya, Mas. Arek endi kowe? Mas. Kene iki, Mas. Kene iki ndi kene iki oke. Tak tonyo merotol iku malah. Pun. Surabaya. Surabaya. Tenan. Iya, Mas. Kowe arek endi kowe? Tenan. Surabaya. Sopo ketuane kok nyolok? Kok umum? Kowe iki lan Jember mosok maling nang kok kene. Yo iro ae ta iso ae. Iso ora. Mbak pick up kan iso. HP-ne sok HP-mu ngono. Warna biru. Warna abang. Tak sekso. Reh. Duit emang kae. Lang boh. Kagak ada salah. Lang boh duit. Kita. Iya, Mas. Iya dah. Iya, Mas. Ayo. Iya. Lah kowe nyapa maling? Ngombe wedas. Nginde peda kok gak kerja. Kon iku nyolong pedaku dikongkon sapa? Sapa bose? Bosmu sapa? Sing ngongkon kowe sapa? Ono. Gak ndek bos cah loro iki. Lah ya aku kowe mau kok mencurigai nguyuh ning kono bareng. Kowe iki lo cah loro mlayu rono berarti te nyolong motor. Arep nyolong motor was-wasan berarti. Goleki kesetiaane wong. Lah iya. Ge untung enek aku lho. Gak enek aku gak ira iso nyekel. Kowe barang. Ora guyang-guyu. Yo wis, kowe tak sepurakne kowe, tak maafin. Lho, dari iki arep. Duwe nyoba. Gak oleh. Duwe. Nyo. Wis ndara uga kono. Nek kali kae ra ngono. Kamu ngali ana. Kebali om marine kowe. Balik kowe. Awas tak nyolong Mo, ngene. delen ndi montore mo? Modele ndi montore nang guyu. Ono. Kono apa kono? Ono apa kono? Kono. Wis jiko. Kowe sik untung gak tak. Kowe lek roh malingan tak go ning kantor polisi. Tenan lek sik ombet gak umum. Lah saiki sik tak kei. Sik sabar aku sik. Untungnya aku dikei kesebaran lebih oleh Allah. Jadi aku tetap sabar.
Kowe kenal maling liyane ora selain gue? Pedusku mergane tau ilang. Mungkin kan. Kowe Kowe. sih lho. Iya. Tak kayak kesabaran aja. Wis balik wis dah. Aku lek bareng sama dia. Saya enggak nyolong tak Mau ditanya. tobat loh. Assalamualaikum Mas. Salam. Salam. Jangan.